Kama ya juzul jam'u kaya ule wenang apa jamak lil muqimi kedue wong sing mukim bimatorin sebab udan sekirane udane pun neles-nelesi teng baju lakin ma'at taqdimi tabine sertane jamak taqdim in matarat inda betida il badia wa khatmiha wa fi betida isaniyah in matarat lamun udan apa sama inda betida il badia ing dalem nalikane ngawiti salat sing kawitan wa khatmiha lan mungkasi iku al badiyah yani waktu salam wa fi bidida itsaniyah lan ing dalem kawitane salat kang kaping pindho liman kene bagi sinten liman kedhe wong yusolli kang salat sapa man fi jama'atin ing dalem jama'ah idza jaa nalikane idza jaa asline nalikane nekani sapa man masjidan ing masjid mim ba'idin saking ado tempat sing ado idza jaa mim ba'idin masjidan nalal adza nala merkuleh ing auto halim merkuleh sapa iku man al adza ing piloro sebab udan niku. Dadi maksudipun pun ngeten. Jamak taqdim niku dikenekno bagi tiyang sing boten musafir, nggih. Dadi nek ana wong ora lunga ora apa, niku kenek jamak taqdim. Asalkan wonten udan ya. Udan sing sakirane neles-nelesi ning awake kiambake. Tapi syaratte pas kiambake takbiratul ihram udan. Pas salam saking salat pertama nggih tese udan. Terus nalikane ngawiti salat kedua nggih udan. Dadi syarat udan telu niki. Tenggene kawitane salat pertama, teng akhire salat pertama, nalikane ngawiti salat kedua. Niki kudu wonten. Nah umpamane udane wonten nalikane takbiratul ihram salat pertama, tapi terus untuk sarokat udan leren. Pas salam delalah udan malih. Pas takbir nalikane salat kedua nggih udan malih. Niki mboten napa-napa. Mboten nggih. Jadi udan niki termasuk penyebab ting kena jamak. Tapi syaratte wong sing jamak sebab matur niki salate ting masjid sing tebih. Jamaah gambake, dadi salat jamaah ting ini tempat sing tebih. Sing sekirane gambake niki kesakitan krana udan niku, ngoten. Berarti mafhume nak masjid e parek. Cara kudanan sithik mboten napa-napa. Atawa gambake nggawa payung. Niki berarti mboten kena jamak. Atau sholat yang masjid tebe nggih jane rekoso tapi sholat munfarid nggih mboten kena jamak. Mulane di napa dipun koyiti liman yusolli fi jama'atin bagi tiang sing sholat jamaah isih ditambahi koyit idza ja mim ba'idin masjidan nak panjen iki ambake dugi tepi teng kene masjid sing ditambah jamaah kala wau isih ditambahi nalal adza wa syartuhun niyatu fil ula wa marutiba wal wila wa in tayammama wal jam'u bid taqdimi wa takhiri bihasabil arfaqi lil ma'dzuri. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa syartuhu utawi syarati al-jam'i bis safar awil matar syarati jamak sebab udan atau safar jamak takdim iku an-niyatu iku niat niat jamak fil ula ing dalam salat yang pertama
wama rutiba lan tertib, maksudnya ngaten, lan uli diurut-urut apa kulun minas sholaten walwi lalan uli-nuli wa intaya mama senajan tayamum sapa iku wong. Maksudnya pun ngaten, jadi syarati jamak takdim baik sebab safar utawi mator niku setunggal niat. Jadi niat jamak, dan niat jamak niki teng pundi, pokoknya teng sholat pertama ora kudu bareng karo takbir nggih. Sampeyan saniki kepengen jamak takdim zuhur kalian asar, pas zuhur cuman ngeten tok niate usolli fardhu zuhri arba rakaatin, ngeten tok nggih upamane ora ana jamak takdimin gak ana iki wis. Saderenge jenengan salam terus niat jamak asar kalian zuhur niki kenging mboten napa-napa. Penting sak derenge medal sange salat pertama jenengan sampun niat. Ketika jenengan pun niat jamak takdim, tengene lebeti salat sing pertama. Engko nalikane takbiratul ihram salat sing kedua, yakni asar berarti nggih. Wong di jamak takdim kan. Niki napa wajib sampeyan niat jamak? Pas usolli fardhol asri napa teng ati kudu jamak takdimin? Jawabane mboten. Biasa pun usolli fardhol asri ngoten tok mun beres. Mboten kudu ana niat jamak. Jadi syaratnya niat fil ula lan tertib. Tertib niku maksudnya berarti zuhur kriyen lagi asar. Nisbate maghrib kali isya berarti maghrib lagi napa? Isya. Walwila nuli-nuli. Aja sampai dipisah. Jadi upamane jenengan ngelampai sholat zuhur, terus ngelampai sholat asar. Langsung. Tapi nak dipisah kali tayamum mboten napa-napa, kerantan sekedap. Oke, aja sampai dipisah, sekiranya cukup digawe ngelakoni sholat dua rakaat. Nah, mulane walwila wa intayamama. Nak tayamum sing misah niki mboten napa-napa. Qala al muallifu rahimahullahu taala, niki aja lali nggih. Dadi niate jamak takdim niku niat fil ula tartib wila wis. Nah, niate jamak takhir temeniki mboten disebut. Nggih. Niate jamak takhir pokoke niat jamak sak derenge medhale wektu sing pertama pun beres wis. Wal jam'u bit taqdimi utawi jamak kelawan takdim wa takhir lan takhir bihasabil arfaqi iku kelawan milang-milang perkara sing luwih napa istilah manfaati atau luwih nggih kepenakno luwih kepenak luwih manfaat lil ma'dzuri kaduwe wong sing napa diudzuri. Maksudipun sampeyan iki saeni jamak takhir napa takdim didelok ya apa enake. Nak pas sampeyan niki teng waktu salat pertama lagi jalan sing apik takhir. Nak mboten nggih sing apik takdim. Sing arfak sing paling gampang lil ma'dzuri kedue wong sing diudzuri. Fi maradin qaulun huki wa quwi wa ikhtarahu Hamdun wa Yahya an-Nawawi. Wonten sing maca mboten ngoten. Fi maradin qaulun ngene sampeyan napa? Hah? Jarion delan kala fi maradin qaulun jaliyun wa qawi ngono ikhtarahu Hamdun wa Yahya an-Nawawi. Nah sing ya mau ibu somat ya delan sedulur kowe mbah saken bocah delan jenis kowe. Dadi nek maknane genah sing kadang nggawe nusah iki endi? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jali bodho mawon nggih. Fi maradin qaulun jaliyun wa qawi ikhtarahu Hamdun wa Yahya an-Nawawi. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala fi maradin iku tetep ing dalem marad kenae jamak sebab loro. Fi maradin iku tetep ing dalem kenae jamak sebab loro cek jamak takdim atau takhir qaulun utawi pengucap yani qaul pengendikan jaliyun sing pertelo wa qawiyun lan sing kuat. Ngen kula nuskhai
Kaulun huki wa kuwi. Utai kaul hukiya sing diceritakno kaul wa kuwiya lan den kuwataken apa kaul. Wahtarahu lan milih ing kaul sapa Hamdun sapa Syekh Hamad. Hamad niki Al-Khattabi. Senyarai Sunan Abi Dawud. Jengene Ma'alimus Sunan. Jengene Hamad bukan Ahmad tapi Hamad. Wa Yahya An-Nawawi lan Imam Yahya An-Nawawi rahimahullahu taala. Qala al-muallif rahimahullahu taala, jadi maksudipun ngeten. Nggih. Qala al-muallif rahimahullahu taala, jadi maksudipun ngeten. Sebagian ulama niku ngengengaken jamak takdim utawi ta'khir bagi tiyang ingkang sakit. Jadi nak sampean pas sakit niku dikenekno jamak. Takdim kena, ta'khir kena. Asalkan marote sakite sampean niki nemen, maksudnya nemen itu umpama sampean salat per wektu niki sampean ngalami kemasyakotan kaya dene masyakote nalikane jenengan medal krono jamaah pas waktu udan. Berarti mafhume nek ana wong sakit tapi sakitnya ringan, ngeluh sithik atau lara panu. Niki berarti mboten kenging jamaah. Jadi sing kena jamaah niki sekirane nek umpama kiambake salat tengene tiap wekdal niki masyakot ngalami rekoso kaya rekosone nalikane medal ape jamaah. Terus wonten udan niku. Lah kaul niki dipun pilih kalih Syekh Al-Khattabi kalian juga Imam Nawawi rahimahullahu taala. Lah kira-kira wong sak mangke atau kita niki kenging napa mboten ngikuti kaul niki? Jawabane kenging. Demriki didawakan kalih Said Al-Hadal wa yajuzu taqlidul mukhtarina lidzalik. Kena kita ngikuti wong-wong sing milih niki kaul wal amal bihi taqlidan lahum binaan ala ma qalahu Suyuti wa ghairuh min jawazi taqlidil mukhtarin. Jadi Imam Suyuti rahimallahu taala ngendikano wong-wong sing duweni kaul pilihan dhewe lak sering kaya Imam Nawawi biring niku kita kena ngikuti tingine wong-wong sing duwe ikhtiar kaya ngoten niku. Lakin qala Ibnu Hajar fi Fathil Jawad wa wadihun annahu yata'ayyanu 'ala man arada fi'lah taqlidu Ahmad dunal muhtarin li'annahum la yuqalladun wa dunal qaul al-ghair masyhur li'anna ma dha'afahu al-mujtahid min aqwalihi la yuqalladu fi. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, nggih pokoke gampangane kenek kenae tapi kudu sampean niki ngikuti nggih. Ngikuti tengene tiyang sing ngertos sing enekno niku. Qala al-muallif rahimahullahu taala, niki jamak lho nggih. Lah nek kosor kena ta ora? Wong lara ngosor ya jamak. Kenging napa mboten? Ngaji nggih esuk lho. Wonten ihtimal kalih. Wingi teng waid nggih esuk. Wonten kaul ihtimal kenging, wonten kaul sing ihtimal napa mboten kenging. Waduh, lara. Ya jamak ya kosor tapi ora kepengin lara wis. Wahtarahu Hamdun wa Yahya An-Nawawi babu salatil khauf. Utawi iki ku bab meratelaken salat khauf. Jane ngoten wonten permasalahan sing perlu disampaikno sing hubungan kalih jamak kosor. Sering kadang nak wonten acara tiang-tiang estri niku sibuk masak, sibuk niki, kadang-kadang dijamak salat iku zuhur kalih asar. Lagi sibuk masak nih, kok pas wonten ngantenan wonten niki. Kadang ngantene pisan niki melu jamak. Mergane apa jare dipacai mulai zuhur, nang ampek maghrib isih linggih tenger-tenger niku. Dadi gak salat gak apa, akhire dijamak tenimbang ora salat. Sejatosipun yo napa sih masalah jamak niki. Jane ngoten mboten perlu kula sampekno, tapi yo kudu perlu kita sampekno. Tengene mazhab Imam Syafi'i ki ambak tengene ulama Syafi'iyah. Lo. Ya Allah, ya Rabbi protol. Wah.
Jadi tenggene ulama Syafi'iyah saya terahim iso ndandani. Oh. Terahim, ya Allah rasa sadar. Gitu. Masya Allah turu kagak wiritan. Iki gak iso dilepok. Kacamata ini protol. Ibi terane. Sekiranya kocok ini gak coplok, kocok spray ngaji ini total gak roh kita. Sedih lu ayo. Jadi walhasil tinggi ini madhab syafi'i atau ulama syafi'iyah sebagian maksudnya niki wonten singingengaken jamak sebab mboten sebab safar, mboten sebab mator, mboten sebab sakit. Biasa tingkah biasa niki asal mboten didamel pengadatan. Jadi kadang-kadang ngoten mawon. Iku ana gaule, pokoke ora digawe pengadatan. Ana sing disebut ing Tarsyihul Mustafidin kados kaule Imam Qofal ngengengaken tanpa koyit. Tapi nyuwun sewu kados ngeten-ngeten iki mboten usah dilakoni kalian jenengan nggih. Mereka ini kok ini tidak ada muskilah, tidak ada fitnah. Kenapa fitnah yang akhirnya? Waduh, Kang Fulan ini wis Syiah saya ini. Mereka ini orang Syiah ini biasanya ngerti niku. Jadi artinya pun tidak ada ocek mbak, min itu nambah kabel. Luweh nemen. Ada min lain kali plus. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala. Kaisa mutri. A'a wahtarahu Hamdun wa Yahya an-Nawawi. Nggih, niku masalah napa ya? Masalah jamak. Qala babu salatil khaufi utawi iki pemertelaken salat khauf. Anwa'uha thalathatun fa'iyakun aduna fi ghairi qiblatin fasun. Anwa'uha utai pira-pira warnani sholatil khauf iku thalathatun telu. Fa'iyakun mangkalamun ono sapa aduna sapa musuh kita fi ghairi qiblatin iku ing dalam sa'liani qiblat fasun mongko disunatakan aslini fasunna monggo den sunataken apa lah ngoten apa tahru safir qadun iki nak jarine teng syarah mriki diwaca nasab mergane nak ibul fa'il sanggo sunnah jadi wonten huruf masdari sing dibuak ai an tahrusa ngoten jadi tahru safir qadun apa yen to njogo apa firqatun apa golongan qala wa sallama ya'um bil firqatil ula wa rak'atan tutim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa sallalan sholat sapa man wong ya umu sing imami sapa man bil firqati kelawan golongan al-ula kang pertama wa tutim aslinya wa tutimu wa sallama ya umu bil firqatil ula wa tutimu lan nyemporano sapa al-firqatul ula rak'atan ing sak rakaat. Jadi macamnya sholat khauf ini wonten tiga nanti mriki nggih wonten telu siji musuh teng arah lintune kiblat jadi mboten teng kiblat musuhe niki tapi teng ngene pundi arah lintune kiblat niki nalikane musuh teng lintune arah kiblat sunate wong Islam dibagi dados kalih. Wonten sing jaga, wonten sing melu salat kalau imam. Dadi sing sak kelompok salat kali imam ngantos nyempurnakaken satu rakaat wa sallama ya umbil firqatil ula. Ngantos napa? Astagfirullah. Nggih. Dadi ngantos sak rakaat. Nalikane imam pun ngadeg tinggir rakaat kedua niki mengke nyempurnakno dhewe sing firqah pertama niki. Paham ya? Jadi yang firqah yang pertama sing salat karo imam niki salat ngantos satu rakaat
setelah satu rakaat ini nyempurna dhewe. Bon. Kala waharosat lan jogo, setelah ini nyempurna ganti saniki lan jogo sapa al firqatul ula. Thumma yusalli rak'ah monggo kari-kari salat sapa isi mau imam man ya rak'atan ing sak rakaat bil firqatil ukhra kelawan golongan sing meneh walau fi jum'atin senajan anane iki kaifiyah iku ing dalam salat jum'ah. Lembon saniki setelah imame niki apa firqah sing pertama nyempurnakno sampai rampung salate genti saiki kiambake nempati ting tempate golongan sing jaga, golongan sing jaga dugi ngikuti tingine imam. Imam waktu niku tesih ngadeg. Jadi maknane berarti imam salat kalih satu kelompok satu rakaat, kalih kelompok ting setunggal nggih satu rakaat. Thumma atammat moga kari-kari nyempurna sapa al firqatul ukhra wabihim lan kelawan iki firqah sing ukhra yusallimu ulo salam sapa imam. Bon. Kasane niki kan ngeten nggih, firqah sing kedua niki kan dapat satu rakaat. Imam kan ting tasyahud mon jan niki. Nunggu imam. Aja salam-salam dhisik, firqah yang terakhir berdiri nambahi satu rakaat, nanti salam bareng kali imam. Wa iyakun fi kiblatin shaffahumu. Lan lamun ono sapa al aduwu musuh iku fi kiblatin ing dalam arah kiblat shaffahum mongko baris sapa isi imam ing iku muslimin shaffaini kelawan rong baris. Thumma bil jami'i mongko kari-kari kelawan sekabiani ahrama ihram sapa imam. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala thumma bil jami'i mangko kari-kari kelawan sekabiani ahrama ihram takbiratul ihram sapa imam wa ma'ahu yasjudu saffun minhuma wa ma'ahu lan sertane imam yasjudu sujud sapa saffun sapa baris minhuma sangking iki napa isi mau as-saffan minhuma sangking iki napa as-saffan. Wa harasalan jaga sapa al-akharu sapa isi sing weneh sapa al-akharu sapa isi wong sing weneh saf sing weneh. Thumma haitsu qam monggo kari-kari sekirane ngadeg sapa imam fal yasjud monggo becik sujud sapa athani sapa saf sing kaping pindho wayal haq lan nyusuli sapa isi athani al-imama ing imam. Dadi ngeten niki saniki nak musuhe niki teng arah kiblat carane wong Islam dibagi dados kalih, didadekno dua saf. Akhiripun sareng-sareng dijak takbiratul ihram bareng-bareng kabeh, mon. Nggih. Terus akhiripun sing nderekaken sujud kalih imam niki cuma satu saf. Sing siji wis gak usah melu sujud, nunggu dhisik. Dadi njogo, nggih. Wa ma'ahu yasjudu saffun wa harasal akhar. Sak sampunipun imam julus terus sujud malih terus ngadeg kalian satu saf niki saf sing jaga genti saniki kengken sujud terus kengken gudak tenggene imam. Qala al muallifu rahimahullahu taala wa fil tihamil harbi sallau mahuma sallamahma amkanahum rukbana naum bil imam wa fil khitami lan ing wa fil tihamil harbi lan ing dalam cangklete peperangan nalikane perangan iki mun cangklet mun campur aduk antarane muslimin kali kufar ya saiki sallau salat sapa muslimun mahma amkanahum kaya apa atau kapan kongang apa salat ing iku muslimin rukbanan hale piro-piro wong sing numpak-numpak kabeh au bil imai atau kelawan isyarah. Jadi maknane nak wonten tiyang muslim peperangan kalih wong kafir wis perang niki wis campur aduk ora garu-garuan niki salate yo napa salate sak isane kalih numpak kalih isyarah kalih mlaku madhep kiblat ora madhep kiblat terserah iki jenenge salat syiddatil khauf. Wa harramu 'ala ar-rijalil asjada bin nasyi wat tamwihi la halas sada. Qala wa harramu lan padha ngaramaken sapa ulama
alar rijali ing atase pira-pira wong lanang padha ngaramaken al asjada ing mas binasi kelawan nenun. Upamane wong lanang ngangge tenunan kemas kelambi bulane mas watam wihilan nyepuh atau disepuh lahal asjada ora ing dalam tingkah isi tayangan. Walhasil tiang jaler diharamaken ngangge mas lungguh alih-alihan mas mboten pareng, wong lanang gelangan mas mboten pareng, terus ngangge baju sing benange mas mboten pareng ila akhirihi. Tapi nalikane mas niku upamane wonten sarung tenunane mas, tapi mas wis tayangan kabeh, dadi ketutupan mas mboten niki mboten napa-napa la halas sada wa khalisul qazi awil hariri wa ghaliban illa ala saghiri wa khalisul qazi lan padha ngaramna ing sutra sing murni awil hariri lan ya sutra wa ghaliban lan ing sing mongal sing kathah sutrane illa ala saghiri angin ing atase bocah cilik wong lanang haram nglanggo baju sutra ngangge sarung sutra sing murni 100% sutra atau campuran tapi sutrane langkung kathah niki jenenge wa ghaliban. Artine nak ditimbang niki abot sing napa abot sing sutrane. Qala al muallif rahimahullahu taala, lah saiki nak sing abot niki sing mboten sutrane ya apa halal, lah nak padha ya apa halal. Qala illa ala saghiri angin ing atase bocah cilik. Nah bocah cilik sing dereng balik niki mboten haram ngangge pakaian sutra niki mboten apa-apa walaupun wis mumayyiz. Babu salatil jum'ati utawi iki kubab martelaken salat jum'ah wa rak'atani farduha li mu'mini kulli fahurrin dzakarin mustautini. Qala wa rak'atani farduha wa rak'atani farduha niki ihtimal kalih i'rabih. Ihtimal ngeten warok atani lan iku rong rokaat farduha utai fardune sholat jum'ah. Ihtimal ngeten ihtimal warok atani utawi sholat jum'ah iku rong rokaat, terus farduha utawi fardune sholat jum'ah iku li mu'minin ketiwa mu'min podo kingingi kulifa semukallaf sabo mu'min hurrin sing merdeka dzakarin sing lanang mustautinin ingkang mustautin. Artinya mustautin temeriki maksudnya mukim mbah kiambake penduduk mriku mbah ora niki nerangno sing kewajiban lho nggih ora kok nerangno sing dadekno sae aja salah paham. Dadi hatta mukim nggih wajib walaupun ana niatan kapan-kapan badhe ninggalaken tempat mriku tetep kewajiban Jum'an. Walhasil Jum'an niku kalih rakaat sing kewajiban tiyang mukmin mukallaf. Berarti nak mboten mukmin mboten wajib, nak ora mukallaf gak wajib, lan meneh sing kewajiban lanang nak wedok berarti mboten wajib. Mustautin atau mukim wajib di sihatin sing andweni waras jadi sehat ya wa syartuha utai syarati sholat jum'ah iku fi abniyatin iku ing dalam biro-biro bangunan jama'atan hali jama'ah bi arba'ina wahiyah. Qala al muallifu rahimallahu ta'ala kelawan wong sing patang lawan wong patang buluh bi sifatil wujubi wahiyah utawi isi al jama'ah al arba'un ha'ili sakat wahia utawi iki jama'ah patang buluh tadi patang buluh iku bisifatil wujubi iku kelawan sifat wujub. Maksudipun ngeten ya syekh, jadi Jum'an niki syaratnya kudu dilakoni tingine abniyah. Maksudnya ting abniyah niku ojo sampai ting luar luar desa sing sekirane umpomo sampean pun ngosor dugi meniku pun kena ngosor niku mboten pareng. Jadi kudu isih tinggine jerone daerah sing sekirane sampean ngosor jamak dereng bareng. Jadi upamane sampean tiang kencong mriki ngadakan Jum'an wong kencong dadak tinggine mriko ing daerah tebih sekirane ngosor pun kena jamak pun kenging tiang kencong mriko sedaya niki mboten bareng. Jadi kudu nak tempat sing sekirane la yajuzu fihil qasru awit tarakhus ngaten nggih. Tapi ora kok kudu artine nak bangunan-bangunan tembok ngaten iki kaya omah kaya masjid mboten. Hatta upamane ting tengah desa tapi ting gini napa pinggir jalan upamane mboten napa-napa. Qala al muallifu rahimahullahu taala syarate kudu ting abniya syarate kudu jamaah meneh
kudu wonge wis ana 40. Nah dereng wonten 40 mboten genek cara kaul ingkang jadid. Nggih. Terus wonten pembahasan saniki menawi wonten setunggalipun desa penduduke dereng ngantos 40. Tapi kepengin ngadakan jumaan dhewe, gawe jamaah dhewe, jumaan dhewe. Niki yok napa? Pertanyaan ini pernah diaturakan dengan Said Bakri Syato yang kengarang I'anatut Thalibin dipun jawab mboten nopo-nopo ngikuti pendapat ingkang mestani yaiku Qaul Qadim lan dikuatno kali Imam Muzani rahimullahu ta'ala mestani rolas wong cukup nggih, rolas wong cukup mboten kudu 40. Qala bisifatil wujubi wal waktu, la wong 40 niki kudu persifatan wajib kabeh. Muslim mukallaf hur zakaron mugiman upamane lan kutu mustautin nak pas niki nak pas 40 kutu mustautin kabeh nggih. Qala al muallifu rahimallahu taala, berarti nak koyok bocah pondok ngene niki king tepi-tepi gawe jumaan dhewe nak pondok 40 luweh tapi ora ana sing mustautin niki berarti mboten sah nggih, mboten kenging. Qala al muallifu rahimallahu taala, wal waqtu ai wa syartuhal waktu, lan waktu dadi ngatof teng dhuwur wau. Syarate meneh Jumaan kudu teng wektune salat zuhur. Berarti nak dereng manjing zuhure mboten kenek Jumaan. Fa yahruj mangko lamun metu apa waktu yusallu mangko salat sapa wong akeh az-zuhra ing zuhur bil bina'i kelawan rusaken. Bil bina' aja bangunan lho nggih. Bil bina'i kelawan rusaken ai alama fa'ala alama fu'ila minha. Maksudipun ngeten, nak wonten tiyang salat Jumaan kok dugi pertengahane salat tibake wektale telas, ya kudu disempurnakaken dadi napa tu? Zuhur niku jenenge fa yakhruj yusallu dzuhra bil bina wa min syurutiha lan iku setengah saking pira-pira syarate salat Jumaah taqdimu khutbataini utawi disiaken khutbah loro ya cipu wajib apa ayak uda yen to lungguh sapa khatib baina bainataini ing dalam antarane ikilah khutbaten. Jadi maksudipun ngeten, syarate Jumaan meneh niki, syarate meneh kudu napa? Didisi kali dua khutbah. Jadi kudu ya, kudu khutbah dhisik lagi salat Jumaan. Khutbah mawon kudu kali. Lan syarate meneh kudu khatibe niki lungguh bainal khutbaten. Jadi khutbah pertama terus dipisah kali lungguh, terus no khutbah kedua. Nak mboten dipisah, loro diwaca terus sampai bar niki mboten dianggap kali. Lagi dianggap napa? Setunggal iku jenenge takdimu khutbaten. Yajibu an yakuda bainataini ruknuhumal qiyamu wallahu ahmadi wa ba'dahu shalli ala muhammadi. Ruknuhuma utawi rukune khutbaten al qiyamu iku ngadeg. Dadi rukune khutbah kali niki ngadeg. Jadi nak khutbah kudu karo ngadeg mboten pareng kalih binara. Wallahu lan ing Gusti Allah taala ihmad muji sira. Nomor kaping kalih kudu maca hamdalah alhamdulillah. Wa ba'dahu lan sause iki alhamd sholli maca sira ala shalawat ya Allah. Maca shalawat sira wa ala Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wal yusi lan becik wasiat sapa wong sing khutbah bi taqwa kelawan taqwa awil makna oto nganggo maknane taqwa kama nahwu ati Allaha kaya dene barang kang kama nahwu napa nahwi sampean nahwi ngene sampean nahwu ana sing nahwi ya wis lak wae wajah kabeh nah ana sing nahwi kae ana apa nahwu ya wis. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wal yusi bittaqwa awil ma'na kama nahwu ati allaha fi kiltaihima kama kaya dini perkara ay huwa iku nahwu ati allah kang utaima iku sepadane lafal ati allah anak kama nahwi berarti mani za'idah fi kiltaihima in dalam karune khutbaten. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, dadi maksudipun ngeten nggih, khutbah kalih niki duwe rukun lho nggih. Niku setunggal ngadeg nomor kaping kalih hamdalah shalawat terus wasiat bitakwa. Niki mungkin donga terus napa termasuk ila akhirih.
yaiku ayat minal Quran sing biasa niku hasil sabron waroan adaban dawi musaharon tajidil amalah. Jadi hasil hamdalah, sabron solawat, hasil sabron waroan wasiat, dawim doa, hasil sabron waroan adaban, adaban ayat Quran ya, dawim saharon tuh doa. Mau napal no niki, hasil sabron waroan adaban, dawim saharon tajidil amalah. Jadi sing tiga hamdalah, solawat, wasiat niki kedah tengene khotbah kali ula lan sania sing tiga niki nggih. Kala la saiki takwa wasiat bitakwa niki ora kudu nganggo ittaqullah, nganggo atiullah kenging mboten napa-napa. Nah fikil taihima pun kula arteni wau. Dadi ngadeg terus hamdalah selawat wasiat niki fikil taihima kedah tengene khotbah kali. Wasatrulan nutupi aurat wal wilalan nuli-nuli bainataini ing dalam antarane iki khutbaten wa bainama sallalan ing dalam antarane oleh salat sapa wong wa bituhraini lan kelawan sesuci loro. Apa tadi waktu suci nggih, suci sanggo hadas, suci saking najis mulane wa bituhrain lan kelawan suci loro, yakni suci saking hadas kali suci saking najis. Kala jadi syaratnya khutibe kudu nutupi aurat. Terus antarane khutbah ula kali thania ojo dipisah dawa-dawa langsung wila nggih. Terus antarane khutbah kedua kalian sholat nggih kudu langsung, lan syarate meneh khatibe kudu suci saking najis. Wa yatma'innu qa'idan bainahuma wa yaqra'ul ayata fi ihdahuma. Wa yatma'innu lan tumanina sapa khatib qa'idan hale wong sing lungguh bainahuma ing dalam antarane khutbaten. Wa yaqra'u lan maca sapa khatib al ayata ing ayat sing sempurna fi ihdahuma ing dalam salah siji al khutbatain. Dadi syaratnya khatib niku kudu tumakninah lho nggih. Lungguhe niki antarané khutbatain kudu kalih tumakninah. Tumakninah niku sekedap kok nggih. Pokoke kadar maca napa? Subhanallah. La sunnate lungguh sing antarané khutbatain niki ngantos cukup kangge surat Al-Ikhlas. Qala wa yaqra'ul ayata fi ihdahuma. Niki meneh rukune khutbah kalih yaiku ayat Quran. Terserah mbok waca teng khutbah ula kenging, tengene khutbah sing kedua kenging. Wasmud du'a thaniyatan lil mu'minin wa hasanun takhsisuhu bisami'in. Wasmud du'a lan namine du'a thaniyatan ing dalem niki nazak khofit. Thaniyatan ing dalem khutbah kang kaping pindho. Dunga nono sopo lil mu'minina maring biro-biro wong sing iman. Wahasanun lan iku bagus taksisuhu utawi nertentokno doa bisa mi'in kelawan biro-biro wong sing ngrungu. Niki termasuk rukune khutbah malih ya iku dunga tinggine khutbah sing kedua. Dunga nono sopo nak wong-wong mu'min sing saya juga sing sami'in didunga nono niki. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala sunatuha sunanuhal ghuslu wa tanziful jasad walubsu abyadin wa tibun in wajad. Sunanuha utai biro-biro kesunatane al-jum'ah iku al-ghuslu iku adus. Jadi saat teringi jum'an disunatakan adus kriyen. Wa tanziful jasad ilan bersiha kenawa walubsu abyadin karena wazan diwaca abyadin kalan nganggu baju sing putih wati pun lan minyak wangi in wajad lamun nemu sapa wong ing iku teb ngene sampean wujud apa wajad lamun nemu sapa wong ing teb utawa isi baju sing putih wau. Walhasil kesunatane salat Jumat iki setunggal adus griyen nggih. Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu niku mboten nate ninggal adus Jumat hatta walau kana maridon walaupun keadaannya sakit nggih tetap adus niki Imam Syafi'i. Nomor kaping kalih bebersih nggih. Dadi rambut-rambut cangklakane, kuku-kukune dibersihi kabeh, gondo sing ora enak diresiki kabeh. Termasuk kesunatane meneh nganggo baju sing putih, sarung sing putih, baju sing putih. Disebutaken teng setunggalipun hadis ilbasu min thiyabikumul bayad.
Kanjeng Nabi merintahaken ngangge baju sing putih. Niki mboten wonten koyite. Hatta walaupun mboten teng Jumat disunataken putih. Baju sing paling diremeni Kanjeng Nabi sing putih. Kana Nabi yalbasul qalan suwatal baydha. Teng ini Syama'il dipun terangaken Kanjeng Nabi ngangge al-qalan suwatal baydha, yakni kopiah putih. Mulane baju putih, kopiah putih, sedaya putih niku diremeni kalih Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaih. Sampeyan ra gelem jarene perawat. Kala watibun sunate meneh kudu napa minyak? Minyak wangian niki nak pancen gadah wa bakkarul masyalaha min fajri wazdata min qiraatin wa dzikri wa bakkar lan isingi sukno sapa al makmum sapa wong makmum makmum sing Jumat niki al masya ing mlaku la hali salatil Jumat min fajrin saking fajar wazdata lan tambah-tambah atau artine ngekeh-ngekehno nambah-nambahi ngekeh-ngekehno sapa wong minggiro atin sanging maca Quran khususipun surat Al-Kahfi wa dzikrin lan dzikir. Dadi nak Jumat niku prayogane budale sing wisuk nggih. Mregane wektal sak derenge Jumat niku dibagi-bagi. Wong sing Jumat budal tengene saah pertama dikai ganjaran kaya ganjarane wong sing sedekah ngangge un. Untolan saterusé moro cilik moro cilik. Dadi mulai fajar niku pun budal. Lan malih napas dinten Jumat disunataken ngadah-ngadahaken maca Quran langkung-langkung surat Al-Kahfi diken ngadah-ngadahaken mau zikir aja sampe lali maca sholat sholawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling sithik pinten 300 bengi 300 rinane 300 niku jenenge ikthar minas sholah. Jadi adal adnal ikthar tingkatan paling kedik saking ikhtar niku 300, malam 300, terus siang 300. Dikengken malih ngadah-ngadahaken doa. Mergane tingine dinten Jumat niki wonten saatul ijabah, saatun yustajabu fiha doa. Lan niki saat dipun samaraken kalih Allah Subhanahu wa taala. Wonten sing mestani yaiku wektal antaraning munggahi khatib teng mimbar ngantos napa salam. Wonten sing mestani ba'da al-asr yaitu setelah asari napa dina dina Jumat wa sunnatul khutbati bil insati wal khafu fi tahiyati sholati. Qala al muallif rahimallahu taala wa sunnatul khutbati aa utawi sunnah khutbah iku bil insati iku kelawan meneng, maksude termasuk sunat meneh nalikane khutbah sampeyan meneng ayo. Gak usah ngomong, gak usah niki. Wal khafu lan cepet fi tahiyati sholati nyepetaken. Al khafu bimana takhfif. Lan nyepetaken ing dalam sholat tahiyatul masjid, tahiyati sholat ya ni. Jadi nalikane khatib mbon khutbah jenengan lagi mlebu niku tetep disolatakan sunat tahiyatul masjid tapi sing cepet aja didawak-dawakno. Maksudnya ngeringkes sing kadar wajib mawon. Babu sholatil idaini utawi iki kubab mertelakan sholat riyoyo loro tusan nurak adhani laumun farida baina tulu in wazawaliha ada tusan udin sunatakan oporok adhani oporong rokaat laumun faridan o senajan anani wong iku wong sing sholat ijen baina tulu in ing dalam antarani metune serengenge wazawaliha lan sire serengenge. Qala al-muallif rahimallahu taala adaan hale niki dados hal adaan hale dilakoni ganti ada. Jadi nalikane pas riyadin jenengan disunataken nglampahi salat Id pira niku rong rakaat walaupun jenengan dhewean mboten masalah. Lah wektale kapan? Antawisipun medali srengenge kalian zawalu syams. Jadi srengenge medal langsung manjing. Walaupun srengenge ini mboten dhuwur kasak kadare napa tum tombak tapi sunate di akhir rokedi sekirane srengenge niki mun dhuwur sak kadare rumhin. Kala napa lan mbok lakoni antarane wektal tuluk kali zawal iki jenenge salat Id sampean ada bukan qodoan. Takbiru sab in awwalal ulayusan wal khamsu fi thaniyatin mim badian. Takbiru sab'in utawi takbir ping pitu awalal ula ing dalam kawitane salat sing pertama iku yusannu den sunataken apa takbiru sab'in
wal khamsu fi thaniyatin mim badian. Kala lan disunataken apa limang takbiran fi thaniyatin ing dalam isi mau rakaat kang kedua mim badian kabbara ing dalam sause yen to takbir sapa wong fi ihramihi ing dalam ihrame wong wa qaumatih lan jumenenge iku wong wa khutbatani ba'daha ka jum'ah lan disunataken khutbah loro ba'daha sause salatil id ka jum'atihi kaya dene khutbah jum'ahe iku wong. Maksudipun ngeten Syekh, dadi nek jenengan nglampahi salat id niki teng rakaat pertama dikengken atau disunataken nglampahi takbir ping 7 kecuali takbiratul ihram. Jadi setelah takbiratul ihram Allahu akbar tambah 7 teng rakaat pertama, teng rakaat kedua tambahi 5 setelah takbir intikal. Mulane didawono fi apa mimba diangkap baro fi ihramihi wa qaumati. Jadi 7 kali 5 niki setelah takbir lil ihram ambek takbir lil qiyam. Kala lan male disunataken setelah salat id nglampahi khutbah kali. La khutbah kali niki persis padha karo khutbah Jumat ing dalam rukune lho nggih, mboten ing dalam syarate. Mergari nek khutbah pas id niki khotibe kenging mboten sesuci, kenging mboten nutupi aurat nggih, tapi jelas e dosa. Dosane ora kok krana napa, krana mbuka aurat. Kabir, kabaro, kabir apa kabar ini sampean? Kabaro, kabar, kabar filu la min huma tis'an wila wasab'a fi thaniyatin ay awwala. Kabaro, takbir sapa wong fil ula ing dalam khutbah sing pertama min huma sanging khutbaten tis'an kelawan ping songo wilaan sing nuli-nuli wasab'a lan ping 7 fi thaniyatin ing dalam khutbah kang kedua ay awalan kala ay fayat wis ta khutbatane ay awalan tegese ing dalam kawitane khutbah kedua, ngeten maksude. Dadi nalikane wong niku khutbah id nggih teng kawitane khutbah disunataken takbir kriyen ping 9, teng kawitane khutbah kedua disunataken takbir ping 7. Dadi teng khutbah pertama 9, tengene khutbah kedua ping 7. Tapi kapan takbire niku? Teng kawitan kabeh. Awal khutbah pertama kali awal khutbah tsaniya. Mulane diisyarai ai awalan. Maksudnya nok kawitane, kawitane khutbah pertama karo kawitane khutbah kedua. Wa sunna min qabli salatil fitri fitrun kadzal imsaku yauman nahri. Wa sunna lan tin sunataken min qabli salatil fitri ing dalam saat durungi sholat Idul Fitri apa sing disunatakan fitrun apa mokel, yani saat durungi sholat Idul Fitri sampean sunate mangan ya boh kormo, boh banyu, tapi sunate niki sing apik kormo nggih. Kada iku kaya dini iki fitrun al imsaku utawi imsak yauman nahri ing dalam dinane Idul Nahri. Lana Idul Nahri sampean sunate gak usah mangan dhisik ya budal ngoten mawon, dadi imsak eling-eling. Nak ting Idul Fitri sunate mangan dhisik sak durunge salat Id, tapi nak Idul Nahri sunate imsak. Qala wa yukrahu. Qala al muallif rahimallahu taala wa bakkara al khuruj al khatibu wal masyuwat tazin wa tatibu. Wa bakkara lan meruput yani ngisuaken sapa wong al khuruj ing metu lal khatibu ora wong sing khutbah wal masyu, wal masyu lan isi disunat no niki napa mlaku wa tazinu lan apa pepaes wa tatibu lan nganggo minyak wangi. Dadi sunate nak salat id jenengan nggih budale sing isuk, dadi pas berfajar kok langsung budal kersane untuk tempat caket kali imam bentuk tempat yang saf awal gola. Tapi nak sing bagian khutbah iki ojo budal awal-awal, budal sing pas mawon sekirane dugi masjid langsung kiambake khutbah ya. Kala wal masyulan sunate meneh kalih mlaku nak budal salat id gak usah numpak sepeda, gak usah numpak mobil. Terus e meneh watazin yes macak papaes rambut-rambute kuku apa kuku-kukune sing dawa dikethoki kabeh nganggo baju sing putih. Riyo-riyo lah nganggo baju sing putih. Wal bayadu afdal ma la yakun ghairuhu ahsana minhu.
Nah teng it niki baju putih lebih afdol kalau memang mboten gadah sing lintune abiyat sing luwih apik. Wa tatyib ngangge minyak ampun ngantos supe nggih. Minyakan niki jane kudu terus mboten usah teng kene waktu it tok. Mergi ne Kanjeng Nabi dawuh habiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi shalah. Dadi Kanjeng Nabi remen kalih tip. Salah setunggalipun keistimewaan minyak wangi niku nggarai akal cerdas, garai ilingan, garai apalan. Al-Habib Muhammad bin Ja'far Al-Kattani, Nawasi Ja'far Al-Kattani, iku salah setunggalipun usahane kersane apalane nambah kuat, iku selalu nganggo minyak wangi. Mulane Masya Allah panjenengan ahli hadis apalane kata. Juga nambatan lepat Al-Habib As-Sayyid Ahmad ibn Siddiq Al-Humari rahimahullahu ta'ala, ingga allamah kabir, ingga ngapal hadis sak pirang-pirang, niku nggih ngaten ngangge minyak niki. Jadi memang malaikat niku remenane gondo ingkang sae. Malaikat kalih gondo sing mboten sae niki mboten buron. Lah ilmu niki sing gawa, ilmu niki sing beto sing nyampeno malaikat, malaikatur rahmah dibagi karo malaikat ilmu. Nggih. Kala lanak iki ambune gak enak, waduh. Isuk-isuk compros kabeh gak enak kabeh. Tapi dikai ilmu tiba-tiba ngiler kabeh. Wis, ya apa wis. Wal masyuwat tazinu wa tatibu. Mulane sing resik sing wangi nggih. Ala wa kabbaru lailatayil idi ila taharrumin biha kadza lima tala. Imam Malik rahimahullahu taala luar biasa nah Imam Malik. Kapan bading riwayat hadis siram griyen majelis hadis, majelis tahdits diwakai wangi-wangi kabeh dhisik, linggih kursi pinoara nganggo baju putih sing resik nika niku Imam Malik rahimahullahu taala. Jadi nak pengen ngaji ni ku dinas wangi kabeh ngaten. Lah nak ngaten ni poso ke? Nak pas poso mekruh ngaji minyak wangi. Kalau nak pergi kucing ni minyak ane kok nunggu ngantenan. Nak orang ngantenan gak minyakan, ke? Allah minyak ane ki matlub abadan. Wakab baru lailatayil idi ila taharrumin biha kada lima thala. Tapi nyuwun sewu ke? Minyak sing enak, ke? Minyak sing ambune gak enak ne saken koncone nyegrak-nyegrak sing rego 5000an niku. Qala wa kabbaru lan takbir sapa isi wong akeh lailatul idi ing dalem malam loro ne Idul Fitri lan Idul Adha berarti nggih ila taharrumin tumeka maring takbiratul ihram biha kelawan salatil id. Dadi jenengan disunataken takbir apa sriyatin mulai malam id nggih ngantos takbiratul ihrami imam kada lima tala kada kaya dini iki ila taharrumin lima tala kada kaya dini iki ikin di takbir nampak tok taharrum biha lima tala karena perkara atau ing dalam sausi perkara ngeten lima tumeka maring zaman ngeten tala kang nyandingi kada lima ing dalam zaman ngeten kada lima ing dalam zaman tala sinyandingi apa ma as-salawati ing pira-pira salat ba'da subhi tasi'i ing dalam sause subuh dina kang kaping 9 ilantihai asri yaumir rabi'i temaka maring katoke asare dina kang kaping 4 niki kangge napa niki Idul Adha. Jadi kalau Idul Adha niku sing takbir tiap bar salat iku dimulai mulai setelah salat subuh tanggal 9. Jadi tanggal 9 Dzulhijjah sausé salat subuh nek ampun takbiran. Nggih. Mungkin bakda salat zuhur takbiran, bakda salat asar takbiran, ba'dal maghrib takbiran terus ngantos subuh, ngantos imam takbiratul ihram. Setelah niku zuhure tanggal 10 niki takbiran meneh bar salat. Tiap bar salat takbiran ngantos setelah asar ting akhir dina tasyrik. Niki mun terakhir niki sing dimaksud kada lima tala as-salawati ba'da subhi tasi'i ilantihai asri yaumir rabi'i babu salatil kusufi wal khusufi utawi iki kubam mertelakan salat gerahono serngenge wal khusufi lan gerahono rembulan zirak adhani wakila hataini hawat ruku'aini wa gaumataini dhi utawi iki salat kusuf lan khusuf iku rak'atani iku rong rakaat wakila hataini utawi karune ikilah rak'aten iku hawat mangku apa kila hataini
rukuaini ing rukuk loro wa qaumataini lan ngadeg loro nalikane wonten gerahana srengenge uti rembulan jenengan disunataken nglampahi salat kalih rakaat per rakaat ngadeki sampeyan ping kalih rukuke ping kalih dadi ngeten nggih ngeten iki Allahu Akbar ngadeg wis maca Fatihah surat rukuk nah rukuk ngadeg meneh Fatihah surat meneh rukuk meneh dadi ngadeki ping kalih rukuke ping kalih wa sunnatat wiluk tirol qaumati wa subhatir rakaati was sajdati wa sunnalan tin sunataken tatwiluk tirol qaumati apa ndawakno wacanane pira-pira ngadeg wa subhatir rakaati asline ngoten lan isi mau tasbih pira-pira rakaat was sajdati asline was sajdati lan pira-pira sujud dadi didawak-dawakno kabeh nggih sunate kiroai doak nonge, kiroah ting pertama, ting kedua, ketiga, keempat, kan ngati ke loro-loro doa kabeh, terus sujud sujudi, tasbih dikata-kata no, tasbih ting ini sujud ngih ngaten, wal jahrufi kiroatil khusufi, likomarin wasirruhil khusufi, wal jahrulan disunanon nemban terakan fi kiroatil khusufi, yang dalam kiroai sholat kerana rembulan, likomarin keti rembulan, wasirulan lan fil kusufi ing dalam gerahana srengenge nak salat gerahana rembulan sunate diwaos kanthi bandar tapi nak gerahana srengenge kanthi lon wa khutbatani ba'daha kal jumu'ah qaddim ala fardhin bi waqtin wasi'ah qala al muallif rahimallahu taala wa khutbatani lan khutbah loro ba'daha ing dalam sause salat gerahana kal jumu'ati kaya dine jumu'ah yani kaya khutbah jumu'ah jadi nak khutbah salat khusuf kali khusuf iki setelah salat padha karo khutbah jumu'ah qaddim disino sira ing salat khusuf ala fardhin ing atase fardhu biwaktin ing dalem wektu wasi'ahu kang amat apa waktin ing fardhu maksudipun nak salat khusuf niki pas wandiri salat zuhur upamane ya pas gerahana zuhur iki sing apik zuhuran kriyen napa salat kusuf kriyen jawabane kusuf kriyen nak pancen wektune jembar sekirane cukup kangge fardu lan nak upamane wektune mepet ngon aku kusuf dhisik zuhure ilang ya zuhuran kriyen babu salatil istisqa utawi iki kubab meretelaken salat istisqa sallaka idin ba'da amril hakimi bitaubatin waraddil madzalimi sallah salat sapa iku wong sing butuh tengene siraman kaidin kaya dene salat id. Salli napa salat ini sampean? Salli nuskhai. Nuskhai kalih wonten nuskhah salli. Kalau salli berarti salat sapa sira kaidin kaya dene salat id berarti kalih rakaat. Nggih, ba'da amril hakimi ing dalam sausi perintah hakim bitaubatin kelawan taubat waradilan balekaken lil madzalimi maring pira-pira pengani ngayaan. Wal birri lan kai bagus wal yataki lan merdeka akan budak wasiyami lan poso salasatan ing dalam telung dino warabi al ayami lan ing dalam dino kaping papate piro piro dino fal yakhruju mongko becik metu sapa wong age bibidzlati takhusyu'i qala al muallif rahimahullahu taala bibidzlatin kelawan napa isi bidzlah pakaian kelangsaran at takhusyu'i lan kelawan khusyuk zahire niki buat waktu atof nggih. Jadi asline susunan bibidzlatin wa takhusyu'i ngaten. Jadi maksudipun salat istisqa niki sunat nalikane pas banyu kirang nggih. Nalikane napa-napa kirang toyo niki disunataken istisqa. La istisqa niku kenging ngangge donga tok. Jadi gak usah salat kenging. Tapi sing paling sempurna ngangge salat ngangge doa. La sing paling apik meneh niki carane wong-wong kon salat istisqa tapi sak sampunipun taubat. Jadi mungkin hakim pemerintah ya ngengen taubat, wong-wong ken taubat, ken mangsulaken penganiayaan upamane sing gasap ya bareng gasapane yang dibalekno, sing rasani ya ndang jaluk sepura karo wong sing dirasani. Lan diken ngadah-ngadahno keapian merdekakno puda poso telung dino terus pas medal teng hari keempat nggih kalih poso nggih lan malih mungkin nak medal ngangge pakaian sing gelangsaran kalih khusyuk nah niki pun saniki
tambah karo sapa makrudoin sertane pira-pira wong sing disusoni cah cilik-cilik warutain lan hayawan sing mangon-mangon kabeh kala warugain lan pira-pira wong sing rukuk-rukuk kabeh yani wong sing wis tuwa sing bungkuk-bungkuk kabeh. Maksudipun salat istisqa niku ben mandi nggih pendang diijabahi kalih Allah taala lakonono setelah taubat. Mergane biasane kaya udan piring kurang niki gara-gara kataan maksiat. Mulane perlu ditaubati, taubat bisa nglakoni keapian nggih. Isih ken poso kengen niki. Ini berarti mengisyarahkan sedaya doa nak kepengin mustajab niku kengen poso. Salah satu la turaddu da'watuhum. Sapa termasuk wong sing poso niki dungane mboten mboten ditolak. Mulane pas ngeten iki ndang ngadah-ngadahno donga. Mergane dungane shaim napa mustajab wis. Lan malih kengen nganggo pakaian sing glangsaran, pakaian sing elek-elek. Berarti keadaan atau bentuk pakaian sing awon niku mengaruhi teng istijabati doa. Mergane wong nak pakaiane elek niku ngetokno butuhe menyang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane awakmu nak ape ndonga, pakaiane sing elek-elek niku sing ketok nyaken lan ngetokno ittirar sampean butuh sampean menyang Gusti Allah. Lan malih aja lali karo khusyuk ya. Budale khusyuk dugi mereka khusyuk ben ngetokno tawadhu. Wong ape njaluk kok ora karu-karuan kelakuane nggih. Mulane sing khusyuk. Di samping niku nak salat istisqa kan ngejak niki bocah sing urung tau duwe dosa, hayawan-hayawan sing ora duwe dosa, wong tuwek-tuwek sing wis tuwa-tuwa dijaki kabeh nggih, dijaki sedaya kersane, kersane niki donga niku mustajab. Mulane niki juga saged difahami, nak wong donga kok oleh donga ngejak karo wong sing ora dunung, niki nggarai donga mboten mustajab lho nggih. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nambah delapan. Niki nalikane badhe ndonga dawuhan ngeten. Ayo. Nak nok majelis kene ana wong sing qati urrahim metu dhisik mergane aku pendonga. Mergane nak ana doa teng mriku kok ana qati urrahime donga mboten mustajab. Sampeyan ndonga teng majelis walaupun sampeyan enggak qati urrahim tapi di majelis ada orang yang qati urrahim niku nggarai dongane mboten napa? Mboten mustajab ya kaya ngoten niku cubi. Lah saiki ndonga doa bersama bareng-bareng wong budone teko, wong kerestene teko, wong napa neh kong hucune teko, jarine doa bersama kanggo sapa ngurmati mbahanan sing lagi kapundhut ndongakno kabeh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kepengen ndonga kepengen mandi doa bersama karo kong hucu karo wong kufar itu sing gara itu mboten mboten mustajab. Lane nak ndonga dikengen ngangge ngene iki, nggawa tiang-tiang sing rudda warudda waruka sing boten dosa-dosa untuk istijlabir rahmat. Sing lucu meneh, doa niki istijabae juga boten lepas saking tempat. Tempat-tempat sing mustajab niki mengaruhi sekali. Mulane ngantos ngendikane Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, tengene Mekah, sekeliling Mekah, teng Mekah wonten tempat sekitar 15 tempat yang yustajabu fihi doa. Lho niku berarti nak ulama nerangno tempat iki mustajab berarti tempat kan gawe pengaruh ngoten. Mulane aja ndonga teng tempat-tempat maksiat. Kumpulan istighosah nang lapangan. Lapangan dinggone maksiat, dinggone karaokean, dinggone niki. Genti kowe saiki giliran doa bersama nang lapangan. Kurang penggawean tiwas. Ngobos. Dan ini dijane teng masjid, teng kene tempat-tempat sing napa sae mboten teng tempat kemaksiatan. Nalikane teng syariat Islamiyah kita dianjurno nalikane lewat teng kene tempat-tempat azab, pernah ana azab teng mriku kados umat-umat kriyen disiksa teng mriku, kita kongen cepet kuatos wonten azab meneh sing temurun. Nalikane kita dilarang aja nok tempat maksiat. Mergane jarine Said Abdul Aziz Ad-Dabbal, tiang sing hadir nok tempat kemaksiatan niki ibarate imane niki padha karo geni uplik lampu cilik sing diterak karo angin. Niku nak tiang mlebu teng tempat kemaksiatan ente ya umpamane nyuwun saya wong contoh ae kok ya ente Masya Allah orangnya istiqomah tiba-tiba terus tengene tempat-tempat wisata tempat-tempat maksiat ya ini padha karo iman sampean waktu mlebu digonjeng niki terak angin wis padha karo geni terak angin
Untung ora mati iku. Lana mati lak kiamat. Mulane ayyuhal ikhwan iyyakum wa iyyakum antahduru majalis asyayatin, antahduru majalis al-ma'asi. Aja sampai ente nekani teng tempat-tempat maksiat. Itu paling tidak mengaruhi tengene kelemahane iman. Apa meneh tengene masalah istijabati doa. Niki dawuhipun para ulama kaya ngeten iki. Nah jenengan fahami, nggih sampean setuju monggo, ora terserah sampean. Mulane serasa sergep nak wisata. Ada wisata rata-rata tempatnya napa? Tempatnya napa wisata? Maksiat napa mboten? Kak, aku takok, rata-rata nggih napa mboten? Nggih, kok paham kowe? Oh, berarti tukang hadir, Masya Allah. Neng watu lo, nak pas bulan Syawal kaya apa? Ini nih, tanggul teman-teman nih ada. Ada nanti kan kamu ikhtilat bainar rijal wan nisa, tempat-tempat syaitan. Kala al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Wong ora nekani tempat syaitan, wis kadang dicoba karo syaitan sak pirang-pirang ngeten iki. Apa meneh nekani marani kita ya? Kaya ngeten iki lho, tempat yang pondok kadang cobaan sak kadang-kadang. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala falyakhruju bi bidlati takhashshu'i ma'ruddain wa rutain wa ruka'i dijak kabeh perkara-perkara sing gara temulane rahmat wahdab kama fil idi bi istidbari wa abdilit takbir bi istighfari. Kula niku heran, mboten tek-tek heran kula. Jarene tiang-tiang sing ngejak doa bersama dari tokoh-tokoh agama jarene. Apa jari tujuannya? Mempererat hubungan antaranya muslimin dan kufar katanya. Oh, ben kita akrabe. Wong Islam ngomong ngeten, wong sing kafir ora ngomong ngeten. Jadi dibodohi. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Wis, kangira wong-wong Nasara, wong Yahudi ridho kali awamu hatta mbok jak donga bersama, hatta makan bersama, hatta tidur bersama niki tetep gak ridho karo agama sampeyan. Pasti dekne pingin ya apa carane kowe kanut. Lah kok tak saiki sampean mendekatkan diri sapa ngerti. Kadang-kadang ngono, oh, kowe dhewe kok sing akhire nek ora kuat nambah kalah. Wahdub kama fil idi bistidbari lan becik khutbah sira kama fil id. Kaya dene perkara kang tetep ing dalem id yani khutbah id bistidbarin kelawan mungkur. Jadi nak khutbah kalih mungkuri kiblat wa abdillan becik genti siro at takbiro ing takbir istighfar ini kelawat istighfar. Nak tinggini takbir apa khutbah sholat id niko al khutib moco takbir ping songo garo ping pitu. Lah nalikane khutbatul istisqa niki ora moco takbir tapi moco napa istighfar. Kitabul janaizi utawi kitab meratela akan biro-biro janazah. Masya Allah mati ini biasa nih ayo. Al-ghuslu wa takfinu wa salatu alaihi thumma dafnu mafrudatu. Al-ghuslu utawi ngedusi mayit wa takfinu lan ngulesi mayit wa salatu lan nyolati alaihi ingatasi mayit thumma dafnu maka kari-kari mendem iku mafrudatun ikutin wajibakan kabeh kifayatan kelawan fardu kifayah. Kifayatan dawi Syekh Al-Fasyani di Eropi jadi tamyiz nggih. Mafrudatun ikuti fardu nakabe kifayatan apa nih fardu kifayah. Nanti mriki diwaca kifayatan mansub alal hal hali fardu kifayah. Cara kula kena dadi maf'ul mutlak buat mudhaf ai fardu kifayatin wallahu taala alam. Pokoke gampangane mbah dadi hal mbah apa penting ngedusi mayit, ngulusi mayit, nyolati mayit, mendem mayit hukume fardu kifayah. Ngene mboten. Niki kuwabeh fardu kifayah. Jadi nak wis dilakoni kalih setunggalipun tiyang pun cekap niki. Mergane fardhu kifayah kaya winginane kullu muhimmin qasadu tahassulah min ghairi ayya'tabiru manfa'alah. Kifayatan wa man syahidan yuqtalu fi ma'rakil kuffari la yughsalu. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa man yuqtalu syahidan utawi wong yuqtalu kang dibateni sapa man syahidan hale wong sing mati syahid. Fi ma'rakil kufari ing dalam peperangan pira-pira wong kafir iku la yughsalu iku ora den dusi sapa man yuqtalu syahidan. Qala wala yusallalan ora den salati sapa man yuqtalu bal alal ghariqi bali ing atase wong sing kerem wal hadmi lan wong sing kerubuan wal mabtuni lan wong sing mati sebab lara weteng wal hariqi lan wong sing mati sebab kobongan. Wal hasil intine nak wonten tiyang mati syahid tapi syahidil ma'rakah pas perang kali tiang kafir kiambake terus pecah
niku jengene syahid, syahidud dunya wal akhirah, nak pancen bener-bener niate li'la kalimatillah. Luwang sing koyo ngeten iki mboten kena didusi, ya ora kena disolati. Sembarno sing apik dikafani ngangge baju sing wektu niku dinggi nalikane pas napa kapun kapundhut. Lah saniki wonten syahid meneh, syahidul akhirah kathah niki termasuk wong sing kerem tingine banjir nggih. Upamane neh wong keberkahan omah, tiyang sakit krana lara, weteng wong mati krana kobongan, wong mati krana babaran, wong mati krana cinta. Niki nggih mati syahid, tapi dengan syarat lho nggih. Dengan syarat kiambake semerap jedet seneng wis. Bariku wis gak ndelok, gak apa, gak kondo-kondo wong. Ngempet terus mati akhire. Lah iki mati syahid. Tapi nek ora seneng terus diterusno mati. Iki jenenge mati sangit. Mboten mati napa syahid. Lah wong-wong sing mati syahid tapi syahidul akhirah niki tetep kaya wong mati biasa. Disolati, dikafani, didusi. Niki sing diisyarahaken kalih dawuh bal alal ghariqi wal hadmi wal mabtuni wal hariqi. Wa kufina siktu bi kulli hali wa ba'da nafkhi ruhi bi ghtisali wa iya sifakal kabiri yuja'alu wa sunna satruhu wa witron yusalu. Kala wa kufina lantin ulesi sawa asiktu opo bayi keluron bi kulli halin indalam saban-saban tingkah mutlak wis baik niku katon khilqatuhu atau mboten katon baik niku nufikha fihi ruh atau dereng tazhar fihi khilqatul adami atau dereng upamane kados dilahirna sak derenge patang wulan upamane ngoten niku tetep dikafani nggih tetep dipun kafani niku takfinuhu mustahab tapi nek mbon ketawis khilqah adamiyae atau mbon wanjine nafkhir ruh takfine mboten terman mustahab wajib diulesi nggih wa ba'da nafir ruhi lan ing dalam sausik katiupe nyawa bihtisalin kelawan napa adus maksudipun ngeten jadi nalikane bayi niku pun wonten ruhe wis patang wulan nggih sak pendhuwur niki mungkin mboten cukup diulesi tapi nggih didusi pindah lah saiki wa iya sih lan lamun jerit sapa iku mau bocah siket wau sing wis ana ruhe fa yuj'alu mongko didadekaken sapa siket kal kabiri ing kaya dene wong sing tuwa dadi nek pas lahir menjerit oh wis ya berarti didusi disolati dikafani wa sunnah lan den sunataken apa satruhu apa nutupi iki mayit wa sunnah lan den sunataken apa satruhu apa nutupi iki mayit jadi pembahasan siket mentek dugi yuj'alu telas saniki secara mutlak secara umum wa sunnah lan den sunataken apa satruhu apa nutupi iku mayit dadi nalikane wonten tiyang pejah neka sunate didokok tengene tempat sing sepi dipun tutupi nggih langkung-langkung nalikane pas didusi neka ya digawati tempat sing sepian cuman wong sing ngedusi kali sing bantu mawon lan malih sing ngedusi aja nampe ndelok aurate pas didusi aurate ditutupi ora kok terus dibuka wong sak desa ndelok kabeh ana mayit mati didusi teng ajenge omah akhirnya sing delok wong sak pirang-pirang ngoten iku mboten bareng kala wa witron yuhsalu wa yuhsalu lan ditusi sapa mayit witron kelawan ganjil ditusi ganjil nggih ping 3 napa ping gangsal napa ping 7 carane piye bisidri fil ula wa bil kafuri asal biwal akadu fil akhiri bisidri kelawan doro fil ula ing dalam napa iku jengene haa ing dalam basuhan sing pertama wabil kafuri lan kelawan minyak kafur as-salbi sing atos wal akadu utai sing luwe kuku iku fil akhiri ing dalam basuhan sing akhir jadi tingini basuhan sing pertama niku dicampur kali sidr terus dicampuri meneh kali kafur banyune niku lho dicampuri kali kafur mergane niku nguwataken tingini jasad mayit sing paling apik dicampur no tingini basuhan sing terakhir wa dzakarun kufina fi iradi lafaifin thalathatin bayadi qala napa wa dzakarun lan napa iku jeneng wa dzakarun lan utawi wong lanang
iku kufina iku diulesi sapa dzakar fi iradi lafaif aslinya fi iradi lafaifa aslinya fi lafaifa iradin min idhafati sifa ila al mausuf fi iradi lafaifa tetrati waca wazan diwaca lafaifin ing dalam isi piro-piro lapisan ingkang malang-malang sing ombo-ombo ge kala sing ombo-ombo salasata bayadin salasatin ya Allah kang telu bayadin sing putih. Jadi sunnate nak mayit niku jaler diulesi ngangge telung lapis telung lembar nika lagi sing putih-putih sing ombo-ombo kabeh. Maksudnya ombo niku sekirane per kafan niki saged nutupi ting sedaya awake mayit. Paham nggih? Niki maksudnya fi iradi lafa'ifin salasatin bayadi lahalifa fatani wal izaru thumal qamisul bidu wal khimaru napa iku jene lahalifa fatani iku kedue al mar'ah utawi rong lapis wal izaru lan izar. Jadi napa iku jene perkara sing nutupi bagian ngisor iku jene izar. Thumal qamisu monggo gari-gari klambi al bidu sing putih-putih wal khimaru lan kudung. Nah wong wedok niki rong lembar terus ditambah tiga izar komis khimar. Jadi ya dikudungi, ya dikelambeni, ya diizari. Wis gak perlu tipe wacai dilivini meneh di macam-macam wis mboten perlu. Wong wis mati ya apa nggih. Wis ngrasakno niku saniki sing perlu kita pikir, ya semoga-moga mayit niki sowan menyang Allah ganti keadaan di ngepuh, ngepuro gak usah dilivini sing jenenge ndelok nang sapa. Qala wal fardhu li salati kabbir nawiya thumma qra'il hamdu wa kabbir thaniya wal fardhu utai fardhu li salati kedue nyolati mayit iku kabbir takbira sira nawiyan hale wong sing niat niki fardune sing pertama nggih takbirat Allahu akbar ngoten thumma qra setelah takbir pertama monggo kari-kari maca sira alhamdu ing surat al-fatihah wa kabbir lan takbira sira thanian niki thanian ai takbiran thanian kelawan takbir kang kaping pindho setelah maca Fatihah takbir malih takbir kedua ni setelah takbir kedua mau shalawat wa ba'dahu lan ing dalam sause takbir thani sholli maca shalawat sira alal mukaffi ing atase nabi ingkang anut tinggene para anbiya griyen rupane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa salisan tad'ulan ing dalam takbir kang kaping telu atawa temriki wa salisan ay wa kabbir takbiran salisan ngoten nggih wa salisan ay wa kabbir takbiran salisan lan takbira kelawan takbir sing kaping telu tad'u halin dunga nasira liman maring wong tuwfiya kang kapudut sapa man krana wazan diwaca tuwfi niki carane takbir pertama terus Fatihah takbir kedua shalawat takbir ketika ndungakno tingene tiyang sing pecah takbir sekawan napa wa ba'da arba'in qulillahumma la haramtana ujurahum ya dzal ula lan ing dalem sawise patang takbiran kul iki ra ono nusah inte ono aten-aten ya wis tak waca apik ni lan ing dalem sawise patang takbiran kul ngucap sira ing donga Allahumma la ya Allah la haramtana mugi-mugi mboten ngaling-alingi panjenengan ing kawula ujurahum ing pira-pira ganjarane mautal muslimin ya dzal ulahi wong sing andhuweni hidayat sing andhuweni luhur. Jadi setelah takbir yang keempat sunnati maca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu min ba'dihi takbiru wassalamu wa qadirun yalzamuhu alqiyamu iku ing dalam sausi addu'a lil mayyit at-takbiru tay takbir wassalamu lan salam. Jadi setelah ndonga noting mayit tadi terus takbir terus salam. Tapi saat teringin salam sunat tadi Allahumma la tahrimna. Wa qadirun utai wong sing kuasa iku yalzamuhu wajib ing qadir apa al-qiyamu apa ngadeg. Nak wong ini mampu ngadeg nyolati mayit harus ngadeg. Wa dafnuhu li kiblatin wa dafnahu li kiblatin qad aujabu wa sunna fi lahdin bi ardin taslubu wa qad aujabu lan teman-teman majibakan sapa ulama dafnahu ing mendem iku mayit li kiblatin madhep maring kiblat wa sunna lan tin sunataken apa dafn fi lahdin ing dalam luang landa
bi ardin ing dalam bumi taslubu kang atos apa arat. Maksudipun mayit niku nalikane disarekno teng kuburan wajib dipun adepaken teng kiblat. Lan sunate kuburane digawe lahat asalkan bumi ne kiat bumi atos niki. Wa sunnata stihun alal mansusi ka ono meneh niki bila bina in wa bila tajsisi. Ngene sampean langsung. Qala ta'ziyatul musabbi niku. Wa sunnalan tin sunnataken sing duwe nusah gak apa-apa. Apa tastihun apa ngerataaken la alal mansu alal mansusi ing atase kaula sing dinas. Qala bila bina in kelawan tanpa napa isi mau kabangun. Wa bila tajisi sin lan kelawan tanpa di labur karunjet. Dadi walhasil maksudnya kuburan iku sing apik digawe rata. Dhuwur ngeten sak siber tapi rata. Mboten usah digawe kaya dene punuk. Niku jenenge tastih. Mboten musannam terus sing apik. Lan malih mboten usah dibanguni niku. Dadi nak dibanguni nak teng tanah wakofan atau kubur sing musabbal untuk umum ini hukumi mboten angsal. Nak teng tanah dhewe ya ora apa-apa maksudnya ora haram. Qala wa bila tajsisin ta'ziyatul musabi fiha sunnah thalatha ayyamin tuwali dafnah wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. Min yati anna Allah yaqdi hajatina wa yassiru umurana wa anna Allah yarzuquna awladan salihin wa banatin salihat wa anna Allah yarzuquna rizqan wasi'an halalan tayyiban wa anna Allah yarzuquna as-sihha wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imata fi ad-dini wa ad-dunya wal akhirah wa anna Allah yataqabbalu minna as-siyam wal qiyam wa anna Allah yarzuquna husnal khatimah bi sirril Fatihah.